Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. وعند ذكر أوليائه وصلحائه تتنزل الرحمات والبركات والنفحات. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد السادات وأشرف البريات وعلى آله وأصحابه القادات. أما بعد. Dhateng ngersa ingkang mulya para masyayikh, para kiai, pengurus idarah aliyah saking Jatman Jam'iyatut Thariqah An-Nahdiyah Al-Mu'tabarah An-Nahdiyah, khususipun Bapak Sekjen panjenenganipun Dr. Kiai Haji Masyhudi lan lintu-lintunipun uga pengurus ingkang wonten idarah wusta. Pangapunten menawi mboten saged nyebataken setunggal-setunggal asmane tanpa ngirangi hormat ta'zim kula. Wa akhussu bidzikri dhateng sahibal mahal panjenenganipun Gus Muhammad Yahya Mu'idi bin Kiai Al-Had Muhammad Saleh Hudi bin Asy-Syaikh Kiai Al-Haj Abdul Hayy Muhyiddin Amin lan sedaya keluarga besar saking Jam'iyatut Thariqah Al-Mu'tabarah An-Nahdiyah, sedaya keluarga besar Pondok Pesantren Baitul Mukhlasin Pakis Kabupaten Malang, sedaya para penderek jamaah ingkang minulya, para bapak-bapak pejabat pemerintah baik sipil, TNI, Polri, sedaya kemawon ingkang kaula hormati, hadirin hadirat ingkang minulya. Gusti Allah Ta'ala nate merentah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelawan dawuh wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah wala ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya. Ayat menika dipun sebut tenggene awal-awal surat Al-Kahfi.
Gusti Allah dawuh wasbir ay ihbis. Sabaro yakni maknane ngekero, nahano sira Muhammad ing awak sira kumpul marang wong-wong sing selalu ndonga yad'una ay ya'buduna, ngene ku tiang-tiang sing nyembah dateng Gusti Allah Subhanahu wa taala isuk lan waktu sorene, sing oleh ibadah teng Allah, ndonga teng Allah, nyembah teng Allah, ngabdi teng Allah, yuriduna wajhah, mboten kok golek napa-napa ananging golek ridane Allah taala. Ayat niki temurun nalika wonten sebagian tiang-tiang kafir, di antaranipun wonten ingkang namine Uyainah bin Hisn. Uyainah bin Hisn kali kanca-kancane matur teng Kanjeng Nabi, dipun suwun ngusir sahabate sing fakir-fakir. Dadi alladzina yad'una rabbahum niki golongane wong fakir-fakir. Alasane tiang-tiang kafir, nggih, wong fakir-fakir niku sebagian ulama ndawaken sing dimaksud teng mriki ahlus suffah, sing boten gadah griya, nggih, sarine wonten masjid, dahar nggih nderek Kanjeng Nabi, boten gadah pekerjaan, penggaweane namung isuk sore ibadah teng Allah. Dan niki rata-rata ahlus suffah niki tiang-tiang fakir. Kados Salman Al-Farisi, kados Ammar bin Yasir lan sak lintu-lintunipun. Dirase wong-wong kafir, Muhammad niku sampeyan ken nyingkrih mawon, sing fakir-fakir niku jenengan usir, kersane nebih kula tak lenggah kali rencang-rencang kula sing lenggah kali panjenengan. Alasane wong-wong kafir waktu niku sanjang krana nuwun sewu ambune ku ora enak wong kafir. Jari wong kafir ambune wong-wong sing fakir-fakir niku ora enak. Aromae niku mengganggu. Dadi ken ngusir Kanjeng Nabi. Tapi malah Gusti Allah sing bela, Gusti Allah merintah Kanjeng Nabi empun ngantos nuruti kekarepane tiang-tiang kafir niku, napa malih wekdal niku Uyainah bin Hisn dereng Islam. Kanjeng Nabi malah diperintah kali Allah kengken nguwori lungguh kali wong-wong sing ahli ibadah, sing fakir-fakir niku, sing atine ikhlas, mboten golek napa-napa, mung golek ridane Allah taala. Mboten cekap diperintah nguwori lungguh, mboten namung diperintah mujalasah kempal, tapi wala ta'du ainaka anhum wala ta'du ay wala tansarif, ojo nganti suco loro sira Muhammad, meripat kali saking Kanjeng Nabi dilarang kali Allah menggok, ojo nganti menggok nang liyan-liyan, kumpulono barengono ngekro ing awak sira
kumpul karo wong-wong sing ahli ndonga, ahli tadarruk, ahli zikir, ahli ibadah teng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira lek sak mangkin iki golongane ahli thariqah niku golongane wong-wong sing ahli ibadah teng Allah taala, dipun latih kelawan riyadhah zikiran, kelawan khalwah lan sak pinunggalane nggih. Sedaya niku tujuane mung golek intine golek ridane Allah taala, yuriduna wajhah. Mboten kok golek zinatal hayatid dunya, pepaese urip donya. Para rawuh saking niki kula panjenengan saged memahami. Sebab nek wonten perintah kok edai, nek wonten perintah teng Kanjeng Nabi terus mboten enten dalil khususiyah, berarti perintah niki berlaku uga kangge ummate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk kula panjenengan. Nek kepingin selamat, warana lungguh kumpulo barengono mujalasah sesarengan kali tiang-tiang sing ahli zikir, tiang-tiang sing ahli ngibadah dateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, termasuk kados dalu menika niki acara sekaligus haulipun Asy-Syaikh Bahauddin nggih An-Naqsyabandi kali guru kaula panjenengan sedaya Asy-Syaikh Kiai Haji Abdul Hayy Muhyiddin lan panjenenganipun Asy-Syaikh Kiai Al-Had Saleh Hudi, ingkang mugi-mugi barokahipun sumambrah teng kula panjenengan. Amin. Kula nuwun sewu mboten ngertos teng masalah thariqah, tapi sak sumrap kula Asy-Syaikh Bahauddin An-Naqsyabandi niki salah setunggali waliyun min auliyaillahi ta'ala ingkang dipun sebut tenggene kitab Jami' Karamatil Auliya karanganipun Abu Nuaim Al-Asfihani. Malah tengriku nggih Naqsyabandi niki keranten dinisbataken teng namine daerah Naqsyaban. Nu kira-kira wonten di daerah Bukhara nggih, daerah Imam Bukhari ngrika, insyaallah sak mangkin nek kula mboten lepat Uzbekistan. Nggih pokok daerah ngrika. Lah niki dipun dawuhaken tenggene kitab Jami' Karamatil Auliya, Asy-Syaikh Bahauddin An-Naqsyabandi niki sok-sok ngelampai kados kelampahane panjenenganipun Sayyidunal Khadir alaihi salam. Sayyidunal Khadir niki wonten ulama sing sanjang sanes nabi, wonten sing sanjang niku nabi tapi sanes rasul. Nah, Nabi Musa alaihi salam nate nyantri teng panjenenganipun Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam. Kanjeng Nabi Khadir niki sering ngelampai perkara-perkara sing zahire koyok-koyok bertentangan kali syariat. Kanggene tiyang sing boten ngertos. Lah Asy-Syaikh Bahauddin dipun critakaken nate setunggal wekdal penderek-pendereke santri-santrine niku dikengken nyebar nyolongi barang-barang teng griyane tiyang.
Tapi omah-omah sing badhe dicolongi niku pun ditentokaken. Dadi kengken nyolong teng mriko, teng mriko, teng mriko. Lah sedaya santri niki mboten saged, wong niki perintahi guru nggih manut. Tapi ingkar teng manai. Lho kok aneh. Kok diperintah nyolong. Setengah ingkar teng manai. Kan iki gak cocok karo syariat. Ternyata napa para rawuh, barang-barang colongan niku dipun kempalaken sedaya kali Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi. Lah kok ternyata mboten lami dalu-dalu wonten perampok rombongan dugi. Lah omah sing dirampok niki, sing dilebeti perampok-perampok niki, omah-omah sing barange wis dicolongi kabeh kali santrine Syekh Bahauddin. Jadi kosong, mboten uman rampok nih. Tutuk omah kosong tek, mboten enten barangnya. Ternyata rahasia ini ku dikengken nyolong niku kangge ngamanaken barangi mawon. Perampoke wis napa niku mire baru barangnya dibalikaken sedaya. Masya Allah, tapi gini pun ditiru nggih. Nek sing ngongkon model kelas kula sampean durung makome nggih. Lek niki wali-waline Allah Ta'ala mboten kenging ditiru, ngoten-ngotene. Lek niru wali niku ojo niru nihayai, tapi niru bidayai, permulaane. Sebab nihayai napa malih lek wis tutuk teng karamah niku mboten saged ditiru. Niku piparing saking Allah Subhanahu wa taala. Ala kulli halin kathah macem-maceme thariqah nggih. Tenggene jatman mawon wonten pinten Yai Masyhudi thariqah? Jumlahipun 43 macam thariqah nggih. Termasuk niki thariqah An-Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah Al-Aliyah. Niki sedaya thariqah dengan metode sing beda-beda. Cara zikirane, wiritane mungkin benten-benten, tapi tujuane sami namung setunggal. Ngejak kula sampean zikiran nang Allah, eling nang Gusti Allah, dadi wong sing oleh ridane Gusti Allah. Lan sedaya thariqah napa mawon, termasuk thariqah An-Naqsyabandiyah niku sedaya terikat kali ajaran Alkitab was Sunnah, terikat kali ajaran Quran lan sunnah-sunnah Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Mulane dawuhipun Al-Imam Al-Junaid bin Muhammad bin Junaid Al-Baghdadi sing sering dinukil para ulama menika dawuh, tariquna madbutun alal kitabi was sunnah, faman lam yaqra'il Qur'an walam yaktubil hadis walam yatafaqqah fala yuktada bih. Dalan kita, thariqah kita niki terikat dengan Quran lan sunnah-sunnah Kanjeng Nabi. Mongko sapa ae wong ngaku-ngaku nderek thariqah
Tapi kok ora ahli maca Quran, ora gelem nulis hadis, artine belajar hadis, mboten belajar Quran, mboten belajar hadis, mboten belajar fikih, hukum-hukume Allah Ta'ala, berarti mboten kena dinut. Jadi sedaya rijalut tariqah niku golongane wong alim-alim kabeh. Banje zikiran, tapi sedaya niku alim, ahli Quran, ahli hadis, ahli fikih, ngerti hukum. Lek jenengan mirengaken dawuh-dawuhne tiyang, omongane wong-wong, gunemane wong-wong niku mboten kena dirungokaken. Kadang-kadang wonten tiyang nu ngarane apa iku? Thariqah gak cocok karo wulangane Quran karo hadis. Niki keranten piyambake mboten sumerap. Nek urusan thariqah ya balekno nang dawuh-dawuhne para sufi-sufi. Memang inti thariqah niki napa? Ngejak tazkiyatun nafsi. Berseni ati liwat zikiran kalau wau. Tapi tetep mboten kena ninggal pakeme ngene iku Quran, hadis lan ilmu syariat. Mboten enten ceritane thariqah niku pisah kali syariat, mboten enten. Mesti kawitane teko syariat baru nang thariqah, baru mangke nang hakikah. Hakikah niki mangke nek pun Gusti Allah buka liwat thariqah dalane. Dikawiti teko syariah. Nah, sangka niku uga dipun dawaken kali Imam Junaid Al-Baghdadi, at-turuqu masdudatun illa maniktafa bi atharih wattaba'a bisunnati. Sedaya dalan teng Gusti Allah niku buntu. Sedaya dalan menuju teng Allah niku tertutup kecuali liwat ittiba, anut teng tindak lampai Kanjeng Nabi, derek wulangan-wulangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki sedaya tindak lampai Kanjeng Nabi, sunnah-sunnah Kanjeng Nabi niki dijlentrehaken kali kitab-kitabipun para ulama ingkang sedaya sumbere berdasarkan Al-Qur'an, Al-Kitab was sunnah. Hadis Quran lan hadis-hadise dawuh-dawuhne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangka niku wong thariqah ora kena ninggal ilmu. Wong thariqah ora kena ninggal Quran. Wong thariqah ora kena ninggal hadis-hadise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah estune nuwun sewu, dedalan minuju teng Gusti Allah niku kathah sanget. Niki kula nukilaken nadhomane Sayyid Bakri Syatta. Menika piyambake natih dawuh. Dawuhipun ngeten. Liwahidihim tariqun min turuk yakhtaruhu fayakunu min dha wasila kajulusihi bainal anami murabbiya wa kakasratil awradi kasawmis shalah wa ka khidmatin linnasi wal hamlil hatab litasaddukin
bimuhassalin mutamawwila. Dalane wong tutuk nang Gusti Allah niku kathah sanget maceme. Sampeyan karep milih dalan sing pundi mawon. Wonten sing thariqae liwat mulang kajulusihi bainal anami murabbiya. Wonten thariqah liwat mulang. Jadi dalan nggo wusul nang Allah lewat mulang ilmu. Niku kula emut cerita, kula diceritani guru kula. Guru kula niki alumni Ploso. Setunggal wekdal tirosipun niki guru kula sing cerita Kiai Jazuli rahimahullahu taala wa nafa'ana bi barakatih. Nate sowan teng Rama Yai Hamid Pasuruan. Nika nggih guru kula. Kula ngaose teng pondokipun Rama Yai Hamid. Dan niku Kiai Jazuli badhe nyuwun ijazah thariqah. Lah kok Kiai Hamid dawuhan. Dawuhane Kiai Hamid ngeten. At-turuqu ilallahi katsiratun. Walakin wallahi afdalut turuqi thariqatut ta'limi wat ta'allum. Dalan nang Gusti Allah iku akeh maceme. Tapi dari sekian banyak jalan menuju ke Allah, paling afdol, paling utamane dalan yaiku thariqah ngaji lan mulang ilmu. Thariqah ta'lim lan ta'allum. Mulane wong zikiran thariqahan kudu disarengi kali ngaji, kali at-ta'lim wa ta'allum. Wonten tiyang sing milih thariqah liwat mulang ilmu, nyebyaraken ilmu. Wonten malih tiyang niki sing milih dalan kajulusihi bainal anami murabbiya wa ka kathratil awradi kasaumis shalah. Ngatah-ngatai wiritan, zikiran, tirakat, poso sunnah, ono poso Senin Kemis, ono poso Daud, nggih wonten macem-macem. Jenengan kantun milih sing pundi sing kiyat dipun lampahi. Wonten liwat wiritan ngatah-ngatai salat sunnah, wonten liwat zikiran, sampai wonten nuwun sewu sing ngarang Sulamut Taufik Al-Allama Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bin Muhammad bin Hashim Ba'alawi. Wiritane saben dinten maos la ilaha illallah ping 100.000, ping 100.000 sedinten, ditambah ya Allah ping 100.000, ditambah sholawat teng Kanjeng Nabi ping 100.000. Wah, kira-kira cara kula sampean kuat napa mboten niki? Kadose wis ora bakal kuat nggih. Niki namung nyuntuaken mawon. Wonten sing thariqah niku wiritane riyadhoi nek Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku 40 tahun salat subuh wudune waktu isya. Berarti mulai berisya boten mandap saking mihrab, ibadah terus nyambung sampai subuh. 40 tahun. Niku Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Werna-werna thariqah ni. Ana sing wiritane liwat poso sunnah,
ono sing ngata-ngatai salat sunnah, ono sing ngata-ngatai zikir sak macam-macam zikir. Insyaallah tenggene thariqah An-Naqsyabandiyah pun wonten panduan-panduan zikir-zikir ingkang sampun dipun susun kali para mursyid-mursyid teng thariqah niki. Niki para rawuh sedaya ingkang mulya. Lajeng napa malih sakliyane niku sik ana dalan nang Gusti Allah nek kepingin tutuk kajulusihi bainal anami murabbiya wa ka kasratil auradi kasaumis shalah wa ka khidmatin linnasi wal hamlil hatab. Ana wong milih dalan tutuk nang Allah liwat khidmah lumadi ngeladeni para ulama, ngeladeni guru-guru, ngeladeni tiang-tiang soleh. Jenengan pirsa zaman Kanjeng Nabi niku wonten beberapa sahabat angsal keistimewaan mung barokai khidmah teng Kanjeng Nabi. Ojo diremeno khidmah niki, Pak. Khidmat teng Kanjeng Nabi. Sayyidina Abdullah bin Abbas niku nek ketinggal Kanjeng Nabi sesuci langsung enggal-enggal dipun cawisaken toyane. Disiapno. Banyune disiapno. Sedaya disiapno. Sehingga Kanjeng Nabi bar sesuci pun wonten banyune. Akhire kali Kanjeng Nabi didongakno. Abdullah bin Abbas sepupune Kanjeng Nabi. Barokah khidmah didongakno kali Kanjeng Nabi, Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, panjenengan dadosaken Abdullah bin Abbas niki ngertekaken teng urusan ilmu agama lan panjenengan paringi pemahaman teng ilmu tafsir. Akhire luar biasa dipun critakaken sing ngaji nang Sayyid Abdullah bin Abbas niki ngantos antri bendinten daleme niku full tiang ngaos sak rombongan teko ngaji Quran kepingin weruh tafsir ayat medal dugi malih rombongan takon bab hadis medal rombongan dugi malih takon fikih wonten malih dugi malih takon bab faraid hukum waris lan sak pinunggalane saben dinten sampai dijuluki napa habrul ummah. Nek jare Imam Abdurrahman Ad-Dibai au hadi ulama innas Sayyidina Abdullah ibn Sayyidina Al-Abbas. Jadi tiang sing ahli Quran rujukane para ulama teng tafsir Quran terjumanul Quran. Barokah napa khidmah. Jadi ojo diremenno. Santri-santri kok nuwun sewu, nepakno sandale kiai, notokno sandale guru. Niku ojo diremenno. Kadang-kadang sing remeh-remeh ngoten niku dadi sababe barokah, dadi sababe oleh wusul nang Allah Ta'ala, oleh futuh sangka Gusti Allah Ta'ala. Khidmat nang menungso. Abdullah bin Mas'ud niki nuwun sewu, tiyange niku Pak cara perawaan niku pentet. Jare wong sak mangkene kira-kira cebol. Niku Abdullah bin Mas'ud. Teng pundi-pundi Kanjeng Nabi sowan teng pundi mawon, Kanjeng Nabi lelungan teng pundi mawon, penggaweane Abdullah bin Mas'ud nggawono sandale Kanjeng Nabi, trompahe Kanjeng Nabi kali bantale Kanjeng Nabi. Sampai dipun juluki sahibun na'lain wal wisadah. Tukang nggawa sandale Kanjeng Nabi lan bantale Kanjeng Nabi. Akhirnya napa? Barokah niki para rawuh sampai Abdullah bin Mas'ud didadekno
salah setunggali penggedene ilmu qiraatil Quran. Sampai Kanjeng Nabi dawuh nek maca Quran ken maca kaya qiraai Ibnu Ummi Ma'bad, yakni kaya wacanane Ibnu Mas'ud. Barokai khidmat teng Kanjeng Nabi kuatah sanget sahabat-sahabat sing dadi mulya barokai khidmat teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane aja diremenno khidmah, ngladeni guru, ngladeni ulama-ulama, ngladeni wong-wong soleh niku mangke saged ndadekno kabejanan teng kula panjenengan sedaya. Niki sing nomor 3, khidmah teng menungso, khidmat khususe teng tiang-tiang sae niki nggih dadosaken wusul teng Gusti Allah. Wonten tiang niku Pak nuwun sewu, nek model kaya kula panjenengan gampang kepingin tutuk nang Gusti Allah. Ono Pak uang niku wusul nang Allah barokah napa? Barokah sabar duwe bojo cerewet. Bojone ngomel gak mari-mari tapi sabar. Lho niku wonten. Kula niki nate ziarah teng pesareane langsung. Setunggal wali ingkang masyhur teng Yaman niku asmane Asy-Syaikh Abdurrahman Bajal Haban. Wonten sing dawuh Bajalahban, wonten sing dawuh Bajal Haban. Niki kesuwur nun sewu diuji kali Allah, tiang ini ahli ibadah wong soleh tapi diuji duwe bojo, bojone niki kerengin entek-entekan. Masya Allah, muangger dina muring-muring terus, ngomeli sing lanang bendina ngoten, tapi sabar mboten nate dijawab, nggih mendel mawon. Sampai setunggal wekdal Syekh Abdurrahman Bajal Haban niki medal saking daleme. Sebagian wonten ngarani panci diusir kali sing estri, sebagian wonten sing ngarani niku pancen medal kangge niat riyadhah badhe tirakat. Lah Syekh Abdurrahman Bajal Haban niki barang medal nggih melewati hutan, alas, padang pasir, sohra, akhirnya kepanggih guwa. Wonten guwa teng ngriku piyambake melebet, ternyata teng lebeti guwa niku pun wonten tiang rombongan. Diului salam kali Syekh Abdurrahman, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, monggo pinarak. Terus ditangleti, ngapunten kula napa angsal ngampung ngasuh istirahat teng mriki. Oh monggo-monggo. Mboten napa-napa. Tapi niki Pak, sing teng guwa niki golongane wong hebat-hebat niki, wong wali-wali. Jare sing tiang-tiang teng guwa niki, sampean gak apa-apa ngasuh di kene, tapi engko nek wayahe luwe, wayahe mangan kudu ndonga dhewe-dhewe. Ndongane engko gantian. Kula kali kanca-kanca kula mangke sampean nggih bakali oleh kebagian ndonga. Oh nggih. Akhire teko wayahe mangan wis luwe, niki sing rombongan teng guwa niki siji ndonga. Angkat tangan, pun maca donga wiritan, mbuh wiritane apa? Ndonga dadak moro-moro Pak, nuwun sewu. Lugur, kaya lugur teko dhuwur panganan sak bagi. Nuwun sewu niki cerita karomah.
Sakniki usum wong cerita karomah diwara khurafat. Niku sing muni khurafat jarine karomah niku barang-barang palsu, cerita sing digawe-gawe niku biasai golongane wong di luar ahlus sunnah wal jamaah. Ulama kita ahlus sunnah wal jamaah meyakini adanya karomah. Jarine sahibuz zubat Imam Ahmad bin Ruslan Asy-Syafi'i, wal auliya zawu karamatin rutab wa man tahawli waladin min ghairi ab. Disebab karomah niki bagian sangka mukjizate Kanjeng Nabi, juz'un minal mukjizat. Niki keramate ngoten. Dadi angger ndonga langsung lugur. Dipangan wong akeh sak bagi. Binjinge wayahe mangan ganti sijine sing ndonga. Tiang kedua ndonga. Nggih ngoten. Lugur sak bagi. Ganti binjinge malih sing nomor 3 ndonga. Lugur maneh sak bagi. Hari keempat wayahe Syekh Abdurrahman. Lah tiang-tiang 3 niki mboten semerap teng Syekh Abdurrahman niki mboten tepang. Dikengken donga, ayo saiki wayahe sampean donga. Sampean kudu donga iki wayahe mangan. Akhire donga, Pak. Dongane mboten pati suwe, sediluk. Langsung lugur mboten bagi setunggal, 4 lugur langsung. Wong siji keduman sak bagi. Bingung wong telu. Loh, sampean kok hebat temen. Wiritan apa sampean? Melok tarekat apa sampean? Lho mboten kula nggih cuma ndonga. Lho ya napa dongane sampean ya napa wae? Kok saged langsung niki bagi 4 sing mudhun. Kula ndonga kula mek ngeten tok. Ya Allah, kula nyuwun rezeki daharan kelawan tawasul kali tiang sing ditawasuli tiang 3 niku. Pun ngoten tok donga kula. Jarine tiang nyanyi, lho sampean weruh ta? Kula niki tawasule teng sinten? Lho teng sinten mboten semerap kula. Kula niki tawasul teng waline Allah namine Syekh Abdurrahman Bajal Habad. Lho, lha iku lak aku dhewe Gusti. Jadi ternyata sing ditawasuli nggih niku. Jadi Syekh Abdurrahman Bajal Habal niki wali garone awake wali. Wonten ngoten niku wonten. Wali niku macem-macem. Ana wali sing weruh awake wali. Wong liya padha weruh. Wonten wali niku sing tiyang semerap piyambake mboten semerap. Wonten sing ngoten. Macem-macem wali niku. Niku wonten khusus keterangane teng kitab-kitab sing nerangaken tentang para wali-wali. Termasuk nggih kitab Jami' Karamatil Auliya sing nerangno karomai Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi niku. Dan niki para rawuh mulane sampean bapak-bapak departemen bapak-bapak niki nggih nek duwe bojo kok ngomelai bendina sing sabar. Syukur nang Allah. Nek bojo niku sabar, sampean bakal keramut. Tapi lek bojo kereng, insyaallah sampean keramat. Nggih? Barokah sabar nggih to? Lho niki nate dipun critakaken lek mboten percaya niki nggih. Tenggene kitab-kitab nggih kitab-kitab ingkang muktabarah. Kitab-kitab sing biasa diwaca kali tiang-tiang NU, tiang-tiang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niki wonten cerita. Cerita wonten setunggal tiang niki lami mboten kepanggih kali dereke, enggak ada cacak. Cacak ini kiteng panggonan lintu tebih. Suatu saat kepingin sambang teng cacak ini. Dugi ngriyane cacake takon akhirnya tutup.
tok tok uluk salam, assalamualaikum. Sing buka no lawang sing wedok, waalaikumsalam. Ngapunten kula madosi tiang namine Fulan bin Fulan. Oh nggih niku bojo kula. Sampean sinten? Kula adike, niku cacak kula. Oh nggih sampean rantos mawon. Niki tiange sik teng alas mados kayu. Zaman singen niku mados kayu, mangke kayune didol. Damel penguripan. Dintosi mboten lami pinten jam dugi. Lah cacake dugi niki niku masya Allah dikawal kayune niki digawana macan loro kanan kiri. Masya Allah, lek kula sik dikawal kali patwal polisi, niki sing ngawal duduk polisi, duduk tentara, tapi macan. Jenenge cacak nih kaget, dikawal macan. Ditakoni kali cacak, kali adik nih, lah iya sama niki kang duwe wiritan apa? Melok toreko opo sampean? Zikiran opo? Kok iso sampai keramat ngene macan tunduk nang sampean melok ngawal gawakno kayu. Ternyata nopo? Jari cacai, ojo rame-rame. Aku ndak katik wiritan akeh-akeh. Aku ngene iki barokai duwe bojo, bojoku ku cerewet setengah mati. Tak sabar-sabarno karo aku, akhirnya karo Allah diparingi karo karomah. Jadi sabar. Akhirnya berjalan waktu 2 tahun, 3 tahun, apa pinten tahun, si adik niki nyambangi cacak malih. Kados kejadian sing pertama niku. Kepanggih malih, tok-tok dibuka no lawang, sing buka no bojone. Tapi tiang wedoke mboten sami kali sing singen benten. Loh, monggo-monggo pinara sampean madosi sinten? Lho anu madosi cacak kula. Bojo sampean niku cacak kula. Oh nggih, tasik kerja tiange monggo jenengan pinara riyen lenggah. Mangke sekedap mali dugi. Wah, tiange alus sopan santun ngoten. Dirantosi. Akhire dugi cacake, Pak. Pinten jam ngoten dugi kayune disuwun piyambak mboten dikawal macan. Bingung. Jari adik nih, lho Cak, keramate sampean kok ilang. Sabene pirang tahun sing kepungkur sampean dikawal macan. Lah kok saiki kok kayune disuwun dhewe. Jari cacake, bojoku sing biyen sing kereng iku mati. Aku rabi maneh dadak oleh bojo sabar setengah mati. Dadi ngeten niki napa rahasiae? Dadi keramatku dicabut karo Allah Ta'ala. Dadi niki ndudukno wong niku Pak, nek diparingi satu kelebihan pasti ada kekurangan lain. Nggih, kapan ono kekurangan mesti ono kelebihan teko arah liya. Niku mesti ngoten. Singen diparingi kekurangan-kekurangane bojo cerewet, sabar dikai keramat. Sak mangken diparingi kelebihan kali Allah, kenikmatan urip rupa bojo sing sabar, keramate dijupuk kali Allah. Niku pun rumuse urip. Dadi mulane sampean mangke niki sing ahli tarekat-tarekat niki nggih lek kepingin ngetes keramat mbotene mangke sampean ngetesi teng kandang macan wonten ndek ngene pundi? Taman Dayu ta pundi? Taman Safari. Sampean mlebu nang kandange macan, lek macane lulut berarti bojo sampean kereng. Nggih. Nek macane kok nganclap berarti bojo sampean sabar. Pun tes-tesane ngoten mawon nggih. Mboten usah repot-repot.
pun dadi ngoten niki kula namung nyritakaken mawon nggih ternyata banyak cara banyak jalan menuju teng Gusti Allah taala. Jadi mboten kok wiritan tok, mboten zikiran tok, mboten salat tok, macem-macem dalane wong iso tutuk nang Gusti Allah. Nah, terutama niki nuwun sewu thariqah kados sae niku ingkang wonten lebetipun jatman atau mungkin ingkang mboten masuk teng jatman. Wonten namine thariqah as-suhrawardiyah wonten macam-macam thariqah niki kathah wernane niku sedaya intine ajak-ajak sampean dadi wong sing wusul nang Allah. Dadi wong thariqah niki salik niku orang yang berjalan menuju kepada Allah, tujuane wusul nang Allah, carane wusul nang Allah macem-macem. Lek kepingin gampang melok thariqah sebab mursyid niki pun nyusun nggih napa sing diwaos napa sing dipun lampahi metode-metode itu sudah disusun sedemikian rupa kula panjenengan kantun nderekaken lan nglampahi. Lah niki singen zamane sinten Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi niki mursyid nggih khalifah istilahnya wakili mursyid itu khalifah nggih khalifahipun wonten namine Syekh Khalid An-Naqsyabandi. Lajeng sakbadane Syekh Khalid wonten Syekh Mahbub An-Naqsyabandi. Kathah sangat para rawuh niki sedaya dipun sebutaken teng kitab-kitab sing khusus nerangaken rijalut thariqah nggih para penggede-penggedene ahli thariqah. Muga-muga panjenengan sedaya diakoni santrine Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi, santrine Kiai Haji Abdul Hayy, termasuk santrine Mbah Soleh nggih ramane Kiai Abdul Hayy, termasuk diakoni dadi santrine Kiai Haji Saleh Hudi nggih. Muga-muga istiqamah. Gusti Allah dawuh wa alla wistaqamu 'ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Muga-muga istiqamah tenggene thariqah sing bisa ndadekno kula panjenengan wusul tumeka dhateng Gusti Allah taala. Ayo didongakno Gus Yahya niki panjenengan dongaaken muga-muga diparingi kiat nerusaken kelampahane tiyang sepahe, nerusaken kelampahane mbah-mbahe kangge nyuburaken tanduran-tandurane tiyang sepahe sing sampun dipun tandur teng mriki. Muga-muga mangke niki cukul kelawan subur nggih dados kula panjenengan saged terus tetanggenan kali para guru-guru kula panjenengan mboten pegot fit dunya hatal akhirah. Muga-muga barokah majelis dalu niki sedaya ingkang rawuh ingkang kagungan hajat dunya akhirat dipun minangkani hajate kali Allah. Sing kagungan urusan dunya akhirat dipun gangsaraken urusane kali Allah. Sing duwe kerepotan diudari kerepotane kali Allah. Sing sakit diangkat penyakite kali Allah. Dipun paringi panjang umur ma'adama mis-sihhati wal afiyah fi ta'atillahi wa rasulih. Umur sing barokah nggo taat nang Allah,
taat nang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan barokai guru-guru sumambrah dhateng kula lan panjenengan sedaya ingkang bantu acara niki saged terlaksana kanthi sae insyaallah mangke dipun wales kali Gusti Allah lan kula panjenengan muga-muga mboten namung teng donya nderekaken tiang-tiang sae nggih kula sampean diperintah kongkon takwa nang Allah tapi ojo ijenan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin golek barengi sapa wong-wong sing temen termasuk nggih wong-wong sing ahli tarekah niki insyaallah kelebu ma'as shadiqin sehingga besok kula panjenengan teng akhirat mlebet teng swargane Allah taala sesarengan ma'alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallah wa kafa billahi alima amin ya rabbal alamin menika ingkang saged dalem aturaken kangge sekedar napa ngisi acara haul dalu menika muga-muga sekedhik niki wonten manfaatipun kirang langkunge nyuwun agungipun pangapunten kawula nuwun sewu langsung pamit nggih teng para kiai para masyayikh pangapunten keranten benjing dasik nyambung acara teng Gus Yahya kula langsung pamit muga-muga pinanggihan niki dadi sababe benjang insyaallah pinanggihan malih wonten akhirat wonten swargane Allah taala menika terakhir monggo tawassul kangge hajat kula panjenengan Fatihah pertama ila ruhi Asy-Syaikh Bahauddin An-Naqsyabandi wa jami'i rijalit tariqah An-Naqsyabandiyah wa jami'i rijalit tariqah Al-Mu'tabarah lajeng ila ruhi Asy-Syaikh Abdul Hayy Muhyiddin Al-Amin lajeng dateng ruhipun ila hadratipun Asy-Syaikh Muhammad Saleh Hudi lan sedaya guru-guru kula panjenengan sabiqon walahika muga-muga nggih sedaya menika anallaha taala yu'idu alaina wa alaikum min barakatihim wa asrarihim wa nafahatihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.